Potonganmu, modelmu tak mersingno jaluk egrek si suri koyo. Lah kowe ini siji, loro, Apa enek buah kok seri koyo. Ji. Loro telu set. Hah? Ya iso. Bisa lunar anu gede. iya. Alah, malah geblok. Alah, kalah mimpi. Buang mati lah kau. Diterik balik. Wong sing mungkrono le. Nah, Bocah cilik iki goleke cilik. Lha wong bocahmu sak meter kotor ah. Cilik goleke cilik ibarat kaya mbak iki apa mbak iki. Namanya apa? Ayo ya. bos kamu sing apik to. Namanya siapa, Mbak? Oh ya, Mak? Iya. Kowe iki lek bocah cilik. Pengen ngedeke ya mbake cilik. Lah kok kowe grek godi ya ngono. Lah kowe modele karo kae apa ya? Lah roh babone metu kok. Aduh, babon ta. Untuk babon kowe. Aduh, babon. Iki pite horeng. Kowe diono bagiannya cilik iki mbake cilik iki. Ya, Mbak. Nah, Lah iki asli tanah kenalan duta seni Bungkal ya iki. Neng kene iki enek sik enek piye? wong reokan pimpinan Pimpinan apa? awake dhewe lek ora teko kene ora mungkin lek diceluk celeng. Oh iya. Awake dhewe rene diceluk Ilham Celeng. Ilham. Iki murid asli duta seni Bungkal. Oh. Lah celeng modele wireng kaya entung. Ya, wis apa jenenge? Setia Tuhu. Setia. Le aja mulak. Udah. Oh. Setia Tuhu. Bocah cilik karo cilik. Oh, baik. Cilik wae arane cilik. Aku tak boleh dhewe kok. Aku gede loh. Aja boleh cilik. Masuk kalah. Ngerti ya sing bening. Iya. Sampai gae. Pilihane kan dhisik kuwi. Jobane wong ra yo kelangenane Majayos kuwi. Heeh, jan ya ta. Ya ta. Ya ta kaya anu kan lho. Ya ta. Dek Stephanie iki arep meturne bae sontek. Stephanie. Pilihanku. Pilihanmu. Awakku gede. Gede. Olehku yo gede. Hah? Ayo gede dhuwur. Ya. Sing wedok putih, sing lanang putih. Sing wedok putih. Kopi susu Pak. Wah, tenang, Mor, tenang. Apa sih?
angin sore ning ati wong pangapurane durung bisa nemoni tak suwun slirahe kalem sabar nganteni para kanca sayang aku rapat lagi aku kangen sliramu pengen ketemu lewat angin sore tetep kangen neng ati ngomong pangapurane durung bisa nemoni. Ada semut menggerigiti ininya. Cece. Modus. Sekut. Iya. Enek semut. Enek semut. Nyokot cemiti. Gitu ya. Iya. Coba tiru solo ternyata ujung ini lho. Dari mikirnya. Lah ternyata dari lho. Wis lho lek motor. Nang kowe iso wae. Wes bro. Kowe iso. Iso. Dek laler, Dek. Ya apa? Mulai kowe marah kok. Ya. Dhewe. Heeh. Langit mendung gumiyong madon ape udan kripes semuwes mapake aku lawajanku dur mayoni aku kangen tasung terangku lanemu kapan jalan mati aksi ketemu yang tanpa ucap aku ngerti sorot engke kamu apakah rindu gerimis soyo teras hati Jan, karo lawas. Ojo loro. Dik, kira doyan karo lawas. Kowe, tekono pening kowe doyan karo Mas Laos kuwi. Nah, gandeng iki lho. Aku karo Mas Laos gandeng kowe. Iki ya, kata apa kamu? kowe nyapa lo jujur ya kowe Kowe doyan karo Mas Agus, Pak. Piye asline karo aku piye? Bedane piye? Putih aku. Ini mripate kuyukan. Ya, padha